kula niki pripun carane nglekasi? Kula niku pengin dadi wong apik. Kula ngerti ya jenengan iki ngaji ngejak wong apik ngerti. Tapi kok uangel niku nopo? Lah biasane uang niku atine jek dipenuhi kerusakan-kerusakan. Nek jenengan pengin nyetat nih, ngawali, cara nyetat nih ngawali. Ngawali untuk mengawali kebaikan niku pripun? Kula kemutan dawuhipun Imam Hasan Al-Basri. Imam Hasan Al-Basri niku dawuh, "Inna fasadal qalbi min sitati asya'a." Rusake ati niku disebabne 6 perkara. Lah wong niku nek atine rusak, iki biasane nyapu-nyapu ya ora penak. Bener napa mboten? Semisal jenengan wis arep becek, dilalah kelingan. Beh, iki mbiyen ra becek ning mahku kok. Kuwi lho teko ngarep gawangane tanggane ngepir, Pak. Alah ra sido ae. Biyen aku becek 30 rung dibalekne, mosok iki arep tak becekin neh. Lah iku apa malah balik? Gek aku ketok yo ra ewuh. Wis ngepir neh. Yasinan me tanggane ngono dilalah kelingan atine rusak neh. Biyen wae yasinan jatahe ning mahku iki yo ora teko. Saiki aku malah nggo gedang goreng. Alah ditumplek ae. Wis gah ngono kuwi. Lah wong nggih lho, nek atine rusak akhirnya malah terhalang karo nglakoni kesaenan iki napa mboten? Semisal ekspektasine kadung karo kiai tau diomongi, kowe nek maca waqiah insyaallah sugih. Kowe nek maca salat nariyah insyaallah utangi lunas sugih. Dilalah wis maca pirang-pirang wulan. Jamaah ya pirang-pirang wulan ora sugih-sugih, akhire kadang pegel karo ibadah. Maka dari itu jangan pernah menggantungkan ekspektasi hidupmu pada ibadah-ibadah yang kamu lakukan agar kamu tidak kecewa dengan ibadah-ibadah yang kamu lakukan. Niku wis ora gandeng. Wong sugih melarat niku jatah kok ibadah niku wajib, kewajibane menungso. Wong sing bedakne ae dhewe karo kewan iki nek ngibadah kuwi to. Nggih to? Ya nggih nek kewan ora ngibadah ora apa-apa. Pedus muyuh ora cawik ora masalah. Wong ora ngerti suci apa piye ngono ora kudu kok. Lah ae dhewe kan kudu suci. Lah mila carane ngresiki ati niku wau pripun? Nek Imam Hasan Al-Basri niku nyimpulne enek 6 sing gare rusak ati, sing gare diawang-awangan limang lho. Sing pertama napa? Yudnibuna biroja'i taubah. Jenengan niku sregep nglakoni dosa, tapi mek gurangen-angen sok bakal tobat. Alah sesuk ae, wong yo cek semene mumpung cek enom. Bene nek kae tobat melok Gusti Dam yo bene main ketowek meh mati. Ya kadang ngono, cah nom-nom kan kadang ngono lho. Lah iya, mulane pemuda pakis iki ya alhamdulillah iki wis demen ngenekne pengajian iki istimewa. Lho nggih salah satu pitung golongan sing sok bakal mlebu surga ya kuwi sabun tak ibun. Cah nom sing gelem tobat, muga-muga cah nom-noman pakis ra enek sing bethik. Ra enek sing beling. Dadi sok ning surga gen dhisik dhewe. Heeh. Nah aku yo keren-keren ae sok. Heeh. Tapi yo cuma kat saiki cah nom-noman pakis, cuma saiki. Yudnibuna biroja'i taubah. Dadi nek dituturi bu sampean kok ngene wis tuwek kok gak salat-salat alah soe akhir-akhir. Wis sik to iki rung karep. Pak, jenengan wis duwe anak gedhe kaya aku ngene iki mbok yo ngaji yo wis karo Gusti Dam wis demen. Tapi nyapa kok ora Jumatan e. Alah sik to. Sesuk tak lho bu aja rasa-rasan. Alah iki golek modal malam Selasa nggih istighfar sesuk. Saiki ge dosa sesuk dilebur neh. Nah, kan biane ngono kuwi. Lah iki jenenge biro cai taubah ngene iki. Lah mek rencana tok angen-angen tok tapi yo gak tobat-tobat. Gak tobat-tobat. Nah, nyambut gawe. Rada awang-awangan dilalah duwe kesibukan demenane ngutil. Yo yo ngerti nek ngutil iki elek ngerti wong sak donya iki cilik ae dhewe iki wis diwarai ora oleh ngutil ya to. Ning yo kuwi mangalah wis ora apa-apa kepepet. Demi kebaikan nek ra ngene ora mangan, nuruti cangkeme idam ya keluwen. Lah, nek jenengan kok duwe ngono kuwi, iki kerusakan hati sing pertama. Niku dawuh Imam Hasan Al-Basri. Akhirnya wong kuwi mang panggah menunda-nunda tobat dan akhirnya sulit dia itu untuk mengawali kebaikan-kebaikan. Akhirnya apa-apa disepelekne, nyepelekne. Alah bene didik. Dilalah ngapusi bojone konangan karaoke karo LC ngono. Alah yo sepuranen to bubu dispensasi pisan-pisan. Lah wong rabi dipadakne PNS dispensasi. Terus sing nomor loro sing nyebabi ati rusak napa? Wa ya ta'lamuna al-ilma wa la ya'malun.
Ketarane majelisan ning dindi kowe, muslimat melo, yasinan melo, ning kultum ning masjid melo, ning ST melo. Melok terus ngaji ning dindi kowe sregepe kliwat. Sampai ayat kursi, sampai ayat pitu, ayat apa hafal kabeh. Nalkin mayit ya di luar kepala. Apal kabeh, tapi belas renek sing diamal nih. Wayah ngaji bab sabar ya keterane manduk-manduk. Mulai yang jejek lawang nih. Ngaji mulia nih wong wedok, gateni wong wedok. Ya manduk-manduk teko ngomahi lho. Ya kasar nih karo wong wedok, njambak nih. Ngaji ngurmati wong lanang, boso karo wong lanang, ganjaran sungkem pamitan arep lunga karo wong lanang koyo ganjarane koyo nyucup Hajar Aswad. Tapi teko ngomahi lho karo bojone ya maidone. Sampai bojone kerja kileng-kileng panune bek sak geger. Kono mek wedaan karo urusane online ning Shopee golek kudung sing duwa-wa korden. Wonge teko. Lah lah kuwi tiba-tiba nyebabi ati rusak. Jenengan ketarane ngaji tapi titik oleh muka ngaji ra tau kok lakoni. Kiai nerangne wirid, nerangne zikir, maca salat ki apik, maca la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin kuwi apik, tapi yo belas. Teko ngomahi mek misah-miso, omongane kasar. Kiai nerangne karo wong iki grapya, karo wong iki kudu rukun ngene-ngene. Wah metu jebret lho. Ngetokne motor kok ngarepan takoni tanggane ning ndi yo rasa cangkeman. Yang raimu sedih aku. Lha wis nyaru wae ngoten niku. Lah mila nek jenengan pengen atine ora rusak, apa olehmu ke pengajian kuwi mang? Titik-titik gunakno. Kaya iki mang mari nerangne Sakban, Sakban iki ngeten-ngeten iki. Wah saene istighfar, saene salat yo dilakoni. Wah, nyambut bulan suci Ramadan iki kudu bahagia, iso diharamne jasad saka geni neraka yo dilakoni bahagia. Dipersiapne ibadah ora mek sowoneng ginjal-ginjal tok mboten. Sing nomor 3 sing nyebabi ati rusak dawuh Imam Hasan Al-Basri nopo? Wa idza amilu wa la yuklisun. Seneng amal-amal apa ae? Nyumbang acara seneng, nyumbang masjid seneng, jariah seneng, sedekah ngecor masjid seneng, ngecor madrasah seneng, tapi gak tau ikhlas. Nek jenenge ora disebut ning ngono, poh betutut. Nek nesu kliwat, wonge teko. Ora usah lirak-lirik, ora usah jawil-jawilan. Pendedak ngomongi kaya kae kaya kae. Ya kaya wonge kabeh iki lho. Dilala tak mire lali orang umumne. Pak iki lali iya wis mulih muring-muring padahal aku ya akeh dhewe sing disebut niki mek 1 juta padahal aku 5 juta. Mentol ndung keli keramike masjid kae. Weh. Lah iki seneng amal tapi ora tau ikhlas. Wonge teko neh. Lah wis muga-muga malah tambah ikhlas. Ya jal iki nek sing gelem ditakoni ora. Ya jal, ndi? Wah, niki omahe adoh dhewe iki. Anu sapa? Anake Bu ini. Iki kuning mencolok ing daleme pundi? Daleme pundi? Watu 5 kuning kuwi, kuning mencolok. Wah, umbul-umbul partai klambine. Ya iso empan murup ngono. Apa? Apa? HP. HP Pak Maliki, boloku Pak Maliki iki. Sultan konter. Wah, iki nyuting HP ya loro ngene iki saiki ya. Iki malah kameramu piro iki? Wah, tambah sugih awakmu ya. Lah iya wis mek media-media aku ini tambah sugih. Aduh, alhamdulillah tungakno kula sehat ya. Selasa nek sida aku mangkat ning Palestina iki. Palestina tenanan kok kira ngabusi kopere wis tak toto imang kabeh kosel aku mari iki jeneng Blitar sesuk isu ana acara ning Kediri mari kuwi ning Telung Agung bengine rutinan. Aduh mulakno aja kok serang ya mak-mak tulung Gusti Dam aja diserang ampun wis aku nyerah mbek tenan aku jan karo mak-mak wis nyerah aku. Yo, Miki pun ditompo. Salam, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten, Bu? Bu Tati, Gus. Daleme.
ngandape Gunung Spikul. Watu limo. Nggih, Watu Agung. Kok kene pirang menit kuwi? Kali jam. Poh. Sak jam setengah, Gus. Kok iso rong jam iki? Lho. Lah iya kok iso rong jam ya liat Madiun apa piye? Wau Jawah budale. Oh Jawah. Nyen kae sinten Bu Tati? Kae sak rombongan, Gus. Sak rombongan? Nggih. Oh masyaallah. Numpak pikap? Nggih. Lho dalane kono dhuwur napa mboten to? Nggih dhuwur. Apa ra kutah numpak pikap? Mboten. Teng markase jenengan nggih pikap kok, Gus. Kapan? Malam Minggu kali malam Senin. Wah pas harlah. Nggih. Oh iya mangkat iya. Nggih. Yo numpak pikap ngono kuwi. Nggih. Pikap lho kudu elep lho pikap to. Nggih, sing murah niku. Murahi tapi beh yo bahaya lho, nek kutah piye lho. Mboten pun biasa. Hati-hati lho nggih. Nggih. Hati-hati gocekan. Aja kaken pola. Mboten. Niku wong 20 enek. Tiang 17 niki wong nemungan. Ngoten niku napa kok ado-ado ditendang ngono kuwi piye? Ngajine dhewe sidam itu menyentuh jiwa lho. Wah. Lah iki. Iki berlebihan niki ya. Berlebihan nih, mek menyentuh tok ae dilakoni ora. Konsepe piye konsepe? Sithik-sithik dilakoni, Gus. Tapi menyentuh. Nggih. Oh, kalih putrane to jenengan? Mboten, putrane teng griya kalih kakunge. Kalih kakunge. Bojone jenengan tempuni Bu Tati? Minggat kok 10 tahun mboten kabar. Beyo. Ning ndi kuwi tak golekane? Pamite teng Kalimantan, dongane kersane wangsul Gus nek tasik urip nempun mboten urip. Heh. Lah iki lho, Cak. Kaya iki lho, uang iki wis pasrah ngene iki lho. La haula wala quwata illa billah. Iki angel. Angel ngene iki, mulakno awakmu wong lanang-lanang aja sembrono. Nek sampe ngono lho, kowe ora mulih-mulih nek pun nek cek urip gen bali Gus ngono, Beh. Tapi blas ra enek WA apa kabar-kabar piye? Mboten niku pas meteng tinggal wulan tinggal minggat. Tapi pamit. Pamite kerja, Gus. Ning Kalimantan. Iki wonge bengi iki paling yo ndelok. Beh, konangan mah diomongne Gus Idam ngono. Setenang nek cethuk tak omongane, cah. Mulya to, Bos, aku dikira mati lho aku. Tak omongane ngono. Lah, jenengan putrane pinten to? Setunggal umur 9 taun. Saiki 9 taun, Beh. Pas hamil 3 bulan ditinggal sampai saiki ra kabar, Gus. Wes tenang, dingi ngaji tapi ayem ya. Alhamdulillah. Ngoten niku ya tau budrek tapi tau budrek mumet ngono ya. Nggih, meh bendinten nek ngoten niku. Beh. Tapi yo kangen tau karo bojone. Nggih, nek rasa kangen tasik. Beh. Ati lho, Pak. Ora nek dipungkiri, Pak. Iki masalah ati. Oh, ngono ya, cek sayang. Sayang ya jane ya. Sayang, Gus. Cie. Poin ya antai mbuh kono sayang ora. Tapi sayange karo wong liya, Gus. Ora, wis aja mikir sing negatif, sing positif ae wis. Paling kono ya karo wong liya wis. Ora. Ora. Maksudnya sing positif ku, ora. Kono ya kerja tenan rekoso. Tapi nek balik ya, Cik, kompo ya. Tasik, lawange tasik terbuka. Oke, tenang Bu Tati wis ora usah khawatir. Iki tak keng jenengan to niki. Tak kei HP keng Pak Maliki iki. Alhamdulillah. Iki kok sapa neh iki akeh iki. Gantine sing ilang, Gus, HP-ne. Durenan. Oh, iki tak kei HP. Pas enten dong lurah niku HP. HP terus tak kei Karya Agung Motor durenan. Alhamdulillah. Terus karo payung nggih ngaji. Alhamdulillah, damel ngaji teng markas. Tapi nek nggo HP gen ora ilang yo sing ati-ati ngono lho. Diadai sing tenanan. Niku pun kula diadai to teng anu. Kok ada yo apa? Dong lurah niku enten atas sok terus ical tas sing buka, Gus. Lah kuwi kan yo salah. Ngono lho. Nek iso digembok go gembok kae lho. Nggih. Lah wis ngono wong ngaji kon go gembok ae tapi malinge kecelek. Gen anyel kadung graya. Tapi copet-copet yo tuwa lho ora dikualat yo ning pengajian bang nyopet. Panjen yo. Kebutuhan ya nyambut gawe. Ngono ya Bu Tati ya. Nggih, matur suwun, Gus. Nggih, padha-padha, muga-muga bojone ndang bali. Nggih, amin.
tak goleane mbok. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok ya nemu ae ngene iki. Umat Kanjeng Nabi sing ngene iki. Lho kuwi kan yo enek tenanan kok. Pali mang enek tenan kuwi. Eh, wis ngono ae aja kakehen. Tak terusne neh kemang ngajiku. Lah wong iki tibaknoan yo bebane nerno ngoten niku lho. Mulane ae dhewe iki aja gampang oleh-oleh wong karepe dhewe. Lah kowe butati barang ini iki masalah keterane wong bahagia ternyata sudah 10 tahun tidak bersama lato-lato. Lah iki masamu nggih budrek baru ditinggali anak siji. Lah iki saiki kan wong yo akeh, ora ngerti kahanan, ora ngerti kenyataane wong maido. Ngene mboten? Akeh ngoten niku. Ora ngerti kerepotane wong, kahanane wong maido. Kadang turut sosmed, kadang turut IG, kadang turut apa biane? TikTok. Kadang turut Facebook, apa neh to sosmed iki? Ora wener-wener to sakniki wong iki wis acarane nulis e maido. Dadi kadang gak nyawang kesibukane wong, kerepotane wong mboten nyawang. Tapi sing paling penting jenengan sedoyo muga-muga ora kena penyakit ati. Niki tak terusne. Dadi Imam Hasan Al-Basri niku ndawakaken ada 6 sing ngrusaki atine menungsa niku 6. Sing nomor 4 napa? Wa yaquluna rizqallahi wa la yaskurun. Uang niku wau seneng mangan rezekine Gusti Allah tapi belas ora tau syukur. Artinya apa? Selalu merasa kurang saja, gak tau cukup ya ora tau syukur. Entuk rezeki ya ora tau digunakne nggih taat ning Gusti Allah sedekah ya gak tau. Nyenengne keluarga ya gak tau, nafakoi keluarga ya gak tau. Dadi pomo entuk rezeki wis mek acarane dinggih seneng dhewe mari kuwi bencethuk wong sambat e. Duwe wong sing bencethuk sambat e. Seolah-olah kaya ora tau syukur karo Gusti Allah. Lah niki nek diterus-terusne wong niku malah reget. Reget atine. Milo berusahalah untuk selalu mensyukuri nikmat alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Zikir sing paling sae niku nek pengen pas ati goyang niku nggih panggah alhamdulillah alhamdulillah. Ngoten lho. Lah milo nek jenengan kok ra iso syukur ngoten niku masyaallah ati gampang rusak. Lah nek atine rusak niki dingge ibadah angel dingge hal sing positif ya angel bencethuk wong pikirane elek ae. Akhirnya wis wingkur Ramadan poso ya ora kuat, traweh ya ora kuat, dadi mek anyel tok karo imame anyel, takmir masjid anyel. Wayah poso lekas poso enek kancane mokel, melik mokel pisan. Wis ora enek ibadahe. Ing ibadahe ya abot. Sing nomor 5 napa? Wala yardu nabi kismatillah. Orang itu tidak pernah menerima takdir Allah Subhanahu wa taala. Dadi wong kuwi mang uripe ngraito dilalah didadekne pedagang karo Gusti Allah ora trimo. Pengin dadi tani. Tani wis sukses ora trimo neh. Pokoke wis ngene kudu ngene kudu ngene, selalu memaksakan dirinya. Dadi gak tau trimo arep takdire Gusti Allah. Lah niki nggare ati rusak. Duwe bojo barang wis ora trimo, akhire enek tanggane mepe umba-umbaan ngono, disuluh pisan. Wes, akhirnya malah gampang reget, pikirannya gampang reget, gampang elek. Dan niki salah satu penyebab rusake ati. Nomor 6 bayat fanuna mautahum wala yaktabirun. Tiang ini ku slegep takziah tapi belas gak tau dicukup pelajaran saka kematiane tanggane kuwi mang. Benenek kematian mesti teko tapi ora dicukup pelajaran. Wuh. Wong nek mati tibane wis ngene gak iso nyapa-nyapa, omahe ditinggal, mobile ditinggal, wah ki kabeh wong iki bakal mati. Ki jadwale mung mati ora roh. Lah kudune ngoten. Ora kok mek takziah tok arep mangan roti sewunan kae, arep maido karo mulai-mulai. Lah iya pancen yo layak iki mang bobote abot. Padahal wong e kurut dosane ra karo-karuan. Ora mek rasane-rasane ngono. Nek wong mati jikuken pelajaran. Nek jenengan ra iso juga pelajaran iki nggarai atimu rusak. Lah nek atimu rusak, jenengan ibadah malih abot.